Wah, ora pangling Setyaki. Ngadang barisaning para Satakura ing alun-alun. Ya ing tapel wates negara Ndrawati. Ora pangling Kakang Surtayuda. Ya, kowe ora pangling karo aku senajan suwe ora tau pethuk. Ora mengko dhisik aku arep takon karo kowe. Arep takon apa kowe? Lah kok teko Kurawa dampyak-dampyak ngirit. Wadya bala padha macak baris ngerek gendera arep budal menyang endi? Bab perkara budale Kurawa menyang endi? Tutu urusanmu, tutu perkaramu. Bakune kowe minggat saka pangarepane Prasetya Kurawa. Yen mangkono kowe ora gelem bloko, ora. Ora kena iku campur urusane wong liya. Apa kelakon ning kene marganing patimu? Piye? Apa kelakon ning kene marganing patimu? Dudu pantese negara Ndrawati digejak-jakan penungsa kaya dapure Kurawa. Babarawa. Ya. Merangi tatal ngriaji aku kowe parat ora minggat saka parawat candak ndasmu mati dening aku. Cemplunge pulsek gondang mati dening aku. As Hai waya wah As Boy, ya. Hai. Pinter lendro kowe parat yo. Sini kau. Hut, biar pecah diadamu kaya ngene iki jalukanmu arek ngopo kowe? Oh, sambat to. Hut. Yo. Hai. Ayah. Ayah. Awas kowe. Pecah loh. Biar. Loh parah. Atos sih.
Oh, waduh mati aku. Hot. Waduh. Oh. Oi, awas kowe. Lo. Wah. Oh. As. Oh, diar meso. Lho, ndi kowe? Hit. Lo. Oh. Waduh. Lo. Wah. Wah. Hit. Atos tenan. Dudu menungso. Hit. Yo. Hit. Oh, waduh. Hit. Oh, iya. Waduh. Oh, iya. Waduh. Hot. Waduh. Oh, biar kowe. Hei, aja minggat lho. Ndi kowe? Oh. Raden, lho anakmu dijuluki. Wah. Aduh. Iya, mau biar kowe. Yo. Sek. 3 kali. Tak delange iki 3 kali. Ora 3 kali tepuk pramuka. Nek kowe mau 3 kali tepuk pramuka. Ayo. Tak delang. Ayo sesuk baleni ra apa-apa. Yo. As. Hit. Hot. Hit. Hit. Loh. Minggat. As. Hit. Wah. Hat. Aduh. Iya. Oh. Oh. Ngiwonengen. Jelah. Kudu tak jelah.
Yo. Lho. Aku ngono nggawa siji kok aku ya tak nggawa siji ae. Ati wase kono nggawa siji kok nek aku nggawa loro, kok nek kono ora kuat ayo to. Atos sih. Bagus. Ya, kena toh. Wah! Wah! Walik ngayojan mau ngarep modar kok kokean kiprah barang. Ada ya. Lah, setan kowe iki ra. Pripun, Mas? Kowe nguncalke gada sak geleme dhewe, dede kula. Sing nguncalke dada dede kula. Dada sapa? Gada masalah. Lah iya ngenengi sirahe wong tuwa ora yer-yeran ora. Piye? Sor edan man. Jebul Trimurpun Setyaki ngadang wonten ing tapel wates negari Ndarawati. Aduh. Sapa meneh mungsuhe? Mboten namung Setyaki. Kula sawang yang maju iki Gatotkaca. Wis kana mundur. Nggih. Nek mung Kurawa kaya kowe ming damen-damen. Rumangsane apa? Kene sing urung maju kene sapa kene? Wah. Seduk iki. Apa? Man. Rene perang kok mah rolingan sak lho. Wonten dawuh man. Arep maju perang. Nggih. Mungsuhe sinten man? Mungsuhe Setyaki. Waduh. Setyaki. Heeh. Dit tanding kula. Kowe njaluk musuh sapa? Liyane Setyaki man. Liyane Setyaki ning Gatotkaca. Lah niku tandingmu. Dit. Banjur karepmu piye arep maju perang? Maju. Tenan maju. Nek maju perang ditantang sike. Setyaki man. Heeh. Sama lu mriki? Ya. Tak deloke le sumbarmu kaya ngapa ya. Gagi tak rungokke saka kene.
Setyaki. Citraksono paran. Iki Citraksa. Iki sedu. Sing tenanan Cit. Ana paran. Maju rene. Kowe apa kira wani nandingi aku? Kan biyen Setyaki ra tau wedi karo Citraksi. Ayo. Nek arep pecah dasmu putung balungmu maju rene. Kelakon mati dening aku kowe. Setan kira. Wong tuwae kok didoni. Rumangsane apa? Anggepe aku ki wong nomor 2 ning negaraku kowe. Karo bayas-bayas ming do didoni. Ayo. Sestyaki amuk ganing atiku. Oh, ora kena. Gila menungso ora tatangan. Dur, kuwi apa Kakang Mas Jaya iki? Kowe. Oh iki. Yo kanca iki sing kepeda. Ale yap. Bajune cekeyo. Yo kanca iki sing kepeda. Ale yap bajune cekeyo. Ayo, wis bendes apa? Iki sak karepe dhewe ta. Wis jamu bae. Maju perang. Mungsuh siji bae. Setyaki karo Gatotkaca nek tak sawang. Waduh. Mriki. Yes. Wis karo wong tua kok tuman senane ora. Iki ku wau kakalane Citraksi iku wae. Bang Jaja iki, kula lepaske pusaka. Ya. Anggepe yo mengke kula upahi man. Apa? Kaya randa kempling wae. Iki ada apa bengkong? Ning temonjo niki sing marake keli-keli niki sing bengkong dhewe. Sing marake mbok wedok cuma iki bengkong-bengkong iki mbok bengkong buka, mbok bengkong pecul iki apa iki. Wis ora celemongan kake iki Pak Sawang. Kuwi panah bengkong apa ya isa. Ngener mungsu. Wih aja ijo sampeyan iki kok jawake. Oh kula lari jiwa dhewe iki. Ora titis ta liyane bojo. Panahku meng niku man. Oke pripun. Di panah ki meng elek-elekan. Ndek gaman lha tau diopeni kok niki man. Ditinggal teng Jakarta kali sing duwe. Nah, anak niki titis niki mana? Dipun mengkali ngenteni telung kedheping peninggal mengke Setyaki mati mungsuh kula. Biar ora kowe. Senengane kok tak. Kula nek sumbar ki aja keduwuren. Lek jigole. Lekane panah kula nelke jajane Setyaki malah kenal cengel kula dhewe. Untunge ming mlecet. Untunge kula cah dicaya. Ah iya. Padake damen-damen. Kula kenging lengatala. Pusaka mulyane iki kan. Cecek kaca. Mangcane apa? Lugong niku. Iya. Anggepe apa? Niki man. Kuwi apa kuwi? Melcon. Lek emon iki kula golek. Nah. Dipun. Men kali ngenteni jejat mlipate Setyaki. Ini belane kok Setyaki kok. Liyane wae sing maju pulang nggih man kula ndelah kok kula. Lumangcane apa? Oh nggih man cekedhak man. Piye? Kula nek olah methuki Setyaki wong nika niku Setyaki nayakaning praja sing olah jujul. Terus karepmu mang tonton kelidho.
Durmagati ana paran. Ayo. Kowe arep gawe kisruh negara Ndrawati. Iki senopati ning Ndrawati sing ora nrimake. Anggepmu wong aku wong ora dudu wong sing belani marang negara. Iki bumi wutah gedheku kudu tak belani. Kurawa ora gelem ngluntungi gamane, ngluntung benderane, apa kakon mati sirna ning tangane Setyaki. Ayo Kaki. Munia ora mung ketap-ketip. Sak geleme dhewe kaya ngono kuwi. Yo campane nyo. Sesuk meneh nek perang sing nganggo tatanan. Rumangsane apa? Iki senopati sepelek iki. Kowe arep derajatmu pikiran pati tekan kene nek gawe kisruh kana negara Ndrawati. Cekel kena pidana pati nek praja negara Ndrawati. Perang ki ora sanggo gaman iso apa ora? Ya iso bae kok jenengan ora. Ning anggepe apa? Rumangsamu aku wong blereng marang bondo donya. Ayo. Aja mung kowe, aja mung Dursasana, aja karo 100 Duryudana kok tekan kene. Ora-orane Setyaki wedi karo para Sata Kurawa. Ya mung apa? Ya mung sing nganggo wernatan. Iki negarane wong, dudu negaramu dhewe. Nek kowe tekan negarane wong jag-jagan kaya ngono kuwi. Anggepe jenengmu bakal elek sarta negarane bakal kisut. Sak mangke menawi Raden Durmagati mriku. Terus. Nantang aku wedi karo kowe. Menawi Raden Durmagati mboten saged kula mutaken supados kundur wonten negari Ngastina. Setyaki ingkang mboten nirimaken. Pun monggo. Ajeng kundur ajeng mapan nang negara Ndrawati kula sumanggaken. Sekecake. Ya ngono kowe nyenopati ki ngono kowe. Ngono kaya kula wae mung do gegeden suara tok. Anggepe temandange lah enek-enek. Man, ngapa? Mang Sawang. Nayaka negara Ndrawati kalih dit. Oh, andekno digdaya cekti kalintang jaling pelang kalih mengalut dit disogok terus iso luluh sak geleme dhewe. Rumangsane aku iso dikalahke nganggo dit. Duwite tak tampa wonge tak pateni. Anggep apa sik ora tunggale. Nah. Ini rak lumayan. Angger Gadulojo, oh paman. Mangke saderengipun bidal teng negari Ngamarta mampir outlet. Wah, jan. Apa iki makpeng nang cilah ki mau? Duh. Jebul aku kena copet. Piye, Dur? Piye jul matamu anu. Rumangsane Setyaki Arta Sagedit. Kae iki jan iso apa etok-etok luluh api-api kalah iso, api-api kalah karo Din ning ra iso. Pun man. Nanti kaya 0706. Kula pun entuk pun kula catet. Lah Kakang Durna niki pripun? Nyimpang merga kemawon sik Mas. Ayo mundur. Halo Babu. Mundur. Mundur.
dalah. Woi. Saya dalu aras abyor sorot lintang kanggo madhap tete sonya madya lumrang gandaning pos beta karang jwaning putyane sang dwitso para mrengang ler swaraning madu kranta anungsung sarining kembang yo jagatku yo dunyaku yo bandaku yo amal-amalku dhewe. Patih. Teh. Ula bocah. Ditimbali malah kemulan sarung karo dolanan HP sedekku kaya. Patih Maha Kethu. Ayo wonten dawuh sinuwun. Katon sepi kahanan kedaton negara ing Suraginaten. Nanging senajan to sepi kahanan praja negara ing Suraginaten nanging rame gumyak sartane regeng atine Prabu Bagiswara. Sapa ngentut mau? Teh, wonten dawuh. Kowe ngentut. Nyuwun mangapunten, nyuwun mangapunten. Walah. Kowe sesuk suwe-suwe mobilmu kursine tak bolong. Tak ganti sing marke Toto teh. Ha iki. Nyuwun mangapunten ketrucut sinuwun. Aja baleni meneh. Mboya, anu mboten-mboten. Patih Maha Kethu wonten timbalan. Mesti kowe kaget kena ngapa nggonku nganake pasyawakan mung catur netra kelawan jeneng para Patih Maha Kethu. Yektine ngene. Apa to sababe aku ora nglumpuhke sanjane para kawula dase negara ing Suraginaten? Merga aku ora pengin ana salah siji utawa akeh kawula
Aning praja negara Sura kinatan ingkang mangerteni sartane midhanget rembuku karo kowe. Ha iki. Kaparangipun ngerti ote. Wis ana 3 candra genep dina iki tak itung. Yen to lumrahe aku kuwi ora telaten sartane aku ora seneng ngitungi dina nanging gandeng iki wanci ingkang spesial. Dudu wanci lumrah sartane iki wanci ingkang gawe bombong atine Prabu Bagiswara. Mula kang saka kuwi dina tak itung genep 3 sasi ya 3 candra genep dina sakmengko iki. Kowe ngerti apa ora? Mboten. Ya lumrah pancen durung tak kandhani. Lumrah teh, lumrah. Kowe urung tak kandhani kowe. Lumrah. Iki. Wah, menapa kula guyu dipun marang guyu guyu sak karepmu. Teh, wonten dawuh. Teh, nun, teh, nun, teh, nun. Aku gandrung karo suwijining putri. Kula nggih limrah menawi paduka gandrung kalian suwijining putra kula sing ngrekoso. Dasmu kuwi. Oh, adalah. Cetha aku nek gandrung karo suwijining putri. Lho nggih. Lho la iya. Teh, nun, teh. Aku gandrung nglawan putri ing Sungging Wana teh. Putri ing Sungging Wana. Ayo. Sesilipun sinten? Awit nuwun sewu, menawi putri sak jagat menika kula apal sedaya. Babagan sesile sapa aku durung mangerteni. Ya mung sasmitaning dewa ingkang wis tak tampa lumantar wasumenan nalika semana aku ngimpi diladeni dening putri ing Sungging Wana. Bayo teh pripun? Tandange teh terus pundi? Jelah. Gawe marem atiku. Iya. Durung nganti purna, durung nganti ayo to. Ana swara ingkang dumeling tanpa wujud ana ing talinganing Sang Prabu Bagiswara. Saknalika aku muring, saknalika aku muntap kamurkanku. Dewa ngganggu kesenengane wong wae. Jebul dewa paring pangandikan Bagiswara. Jeneng kita kebat nggayuh kelawan putri ingkang sakmengko wis kita sumpena. Ingkang nalika semana ngladeni kelawan jeneng kita. Ora kejaba mung putri ing Sungging Wana. Apa ta sababe dene panjenengan nuwun dawuh kelawan jeneng para merga putri kuwi nggayuh utawa nggawa ya mundi sujining kanugrahan saka para Jawata. Ya kuwi nggawa wahyu. Mula kang saka kuwi jebul dina menika kondange ngakeh kabar sing wis tak tampa putri Sungging Wana kuwi putrining Wahyu teh. Oh, ngaten. Putrining Wahyu sinipun. Ayo. Oh. Kowe meneh ana iku apa ora men ao. Lah terus pundi? Paduka menika ratu Gusti kula. Menawi kula badhe andhuwa dhumateng parangipun Sinuwun Prabu Bagiswara, tartentu kula ingkang pikantuk dosa. Jelah. Teh, wonten dawuh. Ayo. Derekna panjenengan ingsun budal ana ing praja negara Sungging Wana. Lho. Menawi mekaten negaring Sungging Wana komplang. Komplang ya ben. Wong iki negara silian kowe kok. Ora wuru ngomong kok yen aku gugur ning Palagan negara iki dienggo jak-jakan kawula ing Suraginaten. Parang paduka. Ayo derekna aku teh. Gonjang kancing langit kelap-kelap katon. Ler kencange ngalis risang mawe gandrung. Menawi ngaten prasta dawuh paduka sendika nderekaken sing karep paduka. Ayo lakati aning praja negara Sungging Wana teh monggo kula nderekaken sinuwun. Sumangga hangyo sekumbar
Oh, manajer tangi ngertine wis bar gara-gara. Woi! Halo, Bapu. Selah. Eka bumi dwi samatri gunung catur samudra Pancataru satbangonan Sabda Pandhita Asta Tawang Nawadewa Dasa Ratu nalika semanten lumarap nalindring sura ginaten Sang Prabu Bagiswara miwah Sang Rekyana Patih Maha Kedhu tumuju wonten Praja Negaring Sunggingwana kocapa ingkang mapan wonten ing alas Raramba nenggih Sang Hyang para ana kawan nenggan majaning Sang Keluar Semar Badra Kelurahan Petruk Kantong Bolong Kelurahan Nol Galing Sumana Kelurahan Bagong gegocikan jejekitan wonten madaring alas Raramba